modar ya lho. Kang Tokok, Apa? aku karo kowe iki nek ora ndelik modar lho, Kang. Wo ndelik. Ndelik ngendi? Ayo ndelik kene lah wis. Ndelik kene iki aman. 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 Ngene iki dagelan ngendi? Iki biyen dagelane Pak Hadi Sugito. Wo. Modele ngene iki. Amuk Suramata Jayamrata ayo. Ngeto, juwata sing kok sapa? Setyaki meneng wae. Kowe konangan pideng diasmu ilang dasmu hati hancinco kowe. Wonge Keren kowe. menungso ora tata. Toko belung. Ngeto, juwata sing sapa? Antasena kuwi wong edan. Edan buga warisan ya kuwi. Konangan mobiar kowe kok. Lah kuwi mak glibet nusa. Prabu Kresna kok. Kowe mudhung wayang Pratulung. Kaya ngono kok Kresna. Kresna ki artine apa? Ireng. Lah, nek kandel ning dhuwurku lho ketok ireng lah. Piye? Ketok ireng. Nah cethoy lah kuwi ireng. Wo. Dadi nek Kresna kuwi ireng, nek cemeng Ya ireng. semani. Ya ireng. Dadi ngono kuwi sarwa Ireng. kuwi mau sapa? Sinden Bima Laras Jenenge Marika. areng apa ke mau? Areng nguyuh kok angel men nggone uyuh kene. Ngudu bilah minggalik. Ana wong wedok ayune kaya ngono diarikan kok nguyuh kok sak nggon-nggon. Sapa lho? Mari kae. Aku ki ning kalenan ngono ning nguyuh ning dhuwurku ki jarikan mak kekeh ngono ki. Usur. Lho, kari kurang sithik lho iso ndredeg-ndredeg kiri-kiri. Kiri-kiri. Aku ki sosok yo batin lho, Kang. Batin piye? Aku ki nek nguyuh ngono kae yo gatekno dhewe-dhewe nggonmu kuwi. Anggere nguyuh kari kurang sithik iso keder-keder kiri-kiri. Kiri-kiri. Aku sosok mikir iki gerakan opo kok ngene iki aku. Apa iya? Nek wong wedok apa yo ngono ya? Ora. Lah aku kuwi duyuhi sinden Marika kok ya ora lunga. Ya ora anu kepengin weruh kok lunga. Lah nek aku kepengin weruh ya lunga. Lah aku ki kepengin weruh duyuhi ya ora apa-apa ning tak weruh. Oh, dadi weruh. Weruh Piye? ireng. Kaya Kresna. Mlayu. Mlayu. Nonton wandamu iki genahku iki dudu wong Jawa. Dudu negaraku kaya kowe iki. Nonton rambutmu, nonton kulitamu genahku iki wong Sabrang. Kowe pilih mati apa pilih urip? Urip. Mati apa urip? Urip. Nek pilih urip, kowe kudu manut karo aku. Pripun? Togo kae Jatasana. Gelem ora? Ora gelem mak tempilingin dhewe kowe. Lho kakang kula Kakangmu gelem ora? Gelem jotos ora? malah kebeneran iki. Lho beneran piye? Telung dina Kang kepungkur, Kang Togok niku mlebu omah kula. Lah kula mboten enten sing enten bojo kula. Lah terus? Niki kangge jalaran niki. Terus gelem? Purun. Yo. Wantemi ra gelem antemi, antemi. Ah nggih, Ki Sakdewa.